dino iki dino Rebo ya guys. Lihat dagangan aku. Tempe mati ya guys. Tahu. Ya tempe dawa ya guys. Lah ngarep gue tahu. Oke ngarepku guys. Tukang ikan asin, gesek, pe, karo petis ya guys. Kue sebelah untuk asin, sayuran, ke suasana nang pasar Gebang ya guys. Dina Rebo alias rebuan nang buri guys. Tukang becak pada kumpul lagi nunggu orderan cateran ya guys. Kapan nunggu sebelahku ya guys, aku makeri ya tukang bawang. Ayo monggo nggak bunda besti-bestiku lan para sedulurku mampir yo nang pasar Gebang Cirebon Jawa Barat. Sapa sing butuh tempe, tahu, daging, tahu sayuran, bumbu sayur lan apa yo monggo mampir nang pasar Gebang. Lah kanggo para sedulur pasar sampeyan dagang ben rame ta sepi guys. Nang ini alhamdulillah rada mending ya guys. Walaupun ora rame pisan tapi ya selalu bersyukur ya guys. Para sing dino iki lan terus masa terus ya guys. Ini suasananya adem, panas cerah ya guys. Alhamdulillah terang, orang-orang hujan. Tapi angin-anginnya kenceng banget guys. Oke suasana nang pasar Gebang kapan rebuan ya rame banget. Wong dagang sing ngendi-ngendi ora padha mene ya guys. Soale pasar Gebang ono sing dagang perabotan, pakaian, kaya alat make up, rumah tangga, pokoknya kabeh ya guys. Padha komplek nang pasar Gebang kapan dina Rebo, kapan dina Selasa nang Losari, Selasaan, terus kapan dina Kamis nang Babakan ya guys. Alhamdulillah pokoknya rada rame ya guys ngajari aku. Ya kabeh sedulurku kepribe kabar sampean padha sehat waras ora muga-muga tak doain tak lari sampean sehat warasan sakene ngalir kaya banyu ya guys. Amin. Oke tahu dana pasar Gebang ya guys. Masih terpantau rame lancar. Masih rame ya guys. Oke sekitar jam 11-an guys. Mendekati jam setengah rolas.